sing luwih akeh. Mulane wong ahli sedekah kuwi tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih. Amin napa 2000 amin muga antere ram. Wong ngene iki lek wong medhit ya tetep bantah. Kabeh kiai yo ngono kuwi ngomonge. Ra gagas cangkeme kiai. Wong sedekah ngendi-endi ya dikurangi, dilongi. Kok jere tambah gede apa ya ana dikurangi, dilongi tambah gede. Ana, lha bocah sunat kuwi. Kuwi asline ya barange cuwilik, mengkeret pisan. Dadi sunat diketok kaya dilongi del. Terus bar kuwi tambah cilik dadine. Ya ora ya ndelok tengkoteng-koteng iso. Gentelo-gentelo sakmono dawane kok. Ora usah guyu, Bu. Sunat iki pedih rasane. Perih. Dadi bela-belani pedih, perih kaya ngono ku. Ya kanggo menikmatkan dirimu. Maka kenikmatan yang didapat perempuan itu berawal dari kepedihan laki-laki. Wewe sing gede matur suwunmu ambek wong lanang. Assalamualaikum teman-teman. Jangan lupa klik subscribe, aktifkan tanda loncengnya. Wong sugih bangun omah ndisiki. Ayo to semangat. Wong sugih kuwi nek bangun omah tuku kendaraan mantu. Nek wong melarat apa-apa keri bangun omah tuku kendaraan mantu keri ngenteni sing rapayu-rapayu ngono kuwi terus dikoreti ngono. Lah besok ten akhirat diwalik kalih Gusti Allah. Sing melarat didhisikke. Urusan hisab ya cepet didhisikke. Sithik kok. Hitung sik mlebune swarga ya didhisikke. Dadi wong melarat ahli ibadah, wong sugih ahli ibadah, padha ahli ibadahe mlebune swarga. Dhisik wong melarat kacek 500 tahun. Ya lumayan. Dadi sing melarat ki mlebu swarga, seneng wisan karo bojone ya wis samponan, keramasan, nandukan ya wis guyon. Sing sugih-sugih sik dikelentang ngeten iki nang gone mahsyar ngitung donyane. Nah, wong melarat iki arep mlebu swarga didhawuhi karo Gusti Allah, "Hei wong melarat, awakmu biyen nalika nang donya apa-apa keri, saiki mlebu swarga tak dhisikke. Nang mlebu swarga dhisik." "Nggih Gusti." Tapi yo elingo wong-wong sugih sing biyen nalika nang donya tau apik nyenengke mbungahke awakmu jaan mlebu swarga. Nggih. Lah wong melarat esuk nang akhirat gaya. Nggih. Nun sewu, derek-derek. Aku arep nyang swarga riyin. Sinten sing badhe nderek? Monggo. Gaya wong melarat e. Nun sewu, derek-derek kula badhe ten swarga riyin. Sinten sing badhe nderek? Monggo. Wong sugih-sugih sing ngantri arep melu ya akeh. Lah sing melarat milih. Ha iki ya iki. Ha ya tau ngekeki sarung iki ayo. Iki tau menehi dhuwit iki ayo ngono. Iki wakeh sing ngantri daftar ngono. Aku Dik ra iso medhit no. Meleki ngono. Masa bangun masjid, bangun madrasah. Sing melarat nyumbangi 20.000, sing medhit mek 50.000, sing sugih nang mek 50.000 ini kan ya salah to. Sing melarat 20.000, sing sugih kudune 20 juta. Lah nek suwani lungguh nang gone terop sing sebelah kono kae. Apa maneh nang dhuwur panggung. Lho sampean enak adem delok niki. Ngene iki sono akhirat diwalik sampean sing didemke karo Gusti Allah. Ngono panitia iki kadang ya nganyelke kok. Wong sugih mbok teko keri ya panggonke sing adem. Melarat teko ndhisik ya dikelentang. Padahal wong melarat iki ora usah dikelentang, ngelentang-ngelentang dhewe. Ora usah mbok dongsong-dongsongke yen dongsong-dongsong dhewe. Ngono lho. Ora usah bengok kowe. Kowe nang lungguh munggah rene nang dhuwur panggung enak gudiken bokongmu.
ora tawar. Nah, terus manfaatnya meneh. Cukup to ora ki waktune iki. Zaman mboten kepanasan. Berarti wis kulino neraka nggih. Ngene, pancen kulino soro. Wong sugih ra ngira kuat lungguh suwe ngono kuwi. Mulane hebat wong melarat. Kowe kok mengalih ora nduk sugih kowe. Pemirsa, jangan kemana-mana, akan saya lanjutkan setelah yang mau lewat berikut ini. Ya podo panase yu. Samane apik karo wong melarat, penake piye? Ngapunten, sampean kok gelem apik karo wong melarat, gak suwe, keapiane sampean kok umum tersebar tekan ngendi-ngendi. Kok iso ngono? Lho, nggih, wong melarat kuwi nek diapiki cerita. Nek wong sugih ra patek cerita. Wong melarat iki nek diapiki cerita, mulane cepet umum ten pundi-pundi apike sampean. Soale wong melarat nek diapiki cerita. Ngopo kok cerita? Kan wong melarat iki ora patek duwe penggawean. Mulane ceritane akeh. Wong sugih nek diapiki ora pati cerita, soale kokean penggawean. Hidup melarat. Kanjeng Nabi niku lho oleh ndonga, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni yaumal qiyamati fi zumratil masakin. Ya Allah, hidupkan aku dalam keadaan miskin, matikan aku dalam keadaan miskin, kumpulkan aku di akhirat kelak bersama golongannya orang-orang miskin. Wong pacekelan ya ora wani ndonga ngono kuwi. Wong aku ayo lagi iki kok. Niki wae perkara nyontoni kok urung wani. Nah terus ini neh Bu, iya oh iki ora melu ngundang kakek cangkem lho iki. Ya Allah subhanallah, ngapunten basa Jawa Timuran kasar, tak cangkem-cangkem ke. Nek cara kene ora ana cangkem, cara kene kan cocot ya. Dadi ngeten. Kula panjenengan ki yen pengen dadi wong apik, rungokke to? Nggih. Wis aku nganggo dalil Jawa wae. Kulinake nglakoni apik. Biasakan melakukan yang baik. Ala bisa karena biasa. Wong iso kuwi mergo kulino. Apik niku angel lho Bapak Ibu, angel. Lah ana wong kok iso apik mergo kulino. Elek niku nggih angel. Angel. Lah ana wong kok iso elek mergo kulino. Ora ana wong elek kok dadak ya ora ana. Ayo nek omonganku ora bener bantan. Ana wong kok sampai elek mergo kulino, mboten wonten elek kok dadak mboten wonten. Kulino kawitane yo ningali riyen, delok-delok, nilik-niliki, terus demek-demek, terus njajal, terus kok krasa penak suwe-suwe kulino. Kawitane yo ana sing ngeterke, suwe-suwe yo wani budal dhewe ngono. Hoi. Ngapunten. Asline ora ana angel gampang ya ora ana. Sing ana kulino karo gak. Kulino apa ora? Angel kaya ngopo nek kulino? Gampang. Gampang kaya apa nek ora kulino? Angel. Kula kei contoh. Mas. Misuh ngelokke wong niku gampang napa angel? Banteri misuh ngelokke wong niku angel napa gampang? Angel. Miso ngilok-ngilokke wong kuwi angel. Lah sampean kok iso? Mergo kulino. Wong nek ora kulino ngilokke wong, ya ora iso. Dikongkon ya ora muni, dipeksa metu suarane, tapi tajwide iso salah kabeh. Dawa ndeke barang ora pas. Tapi nek kulino, lagune iso penak.
asu ngono apa enak. Nek ora kulino ya asu. Lagune lho ora penak. Makane ana wong misuh ngilok-ngilokke kok lagune penak banget, kuwi jelas kulino. Katik wonge ngomong ngene, aku ngilokke wong misuh ya nembe iki, ya ora ngandel wong lagune wae penake ngono kok. Ayo ibu-ibu, Bu. Bahasa Inggris niku gampang napa angel? Gampang. Bahasa Inggris niku gampang. Lha sampean kok angel? Mergo ora kulino. Wong Inggris sing kulino kae ya gampang. Halo. Sing banter Bu, ngajine terus mboten? Jawabnya kudu banter. Bu, ngapunten, ngrawus bojo, ngomeli bojo niku angel napa gampang? Angel. Asline ngrawus bojo, ngomengi bojo kuwi angel. Lah sampean kok iso? Mergo kulino, mergo lambemu wis lecek ngono. Nek ra kulino ya ora iso. Ngapunten. Halo. Ana wong wedok, ana wadon ora kulino ngomeng bojo. Dikongkon ngomeng ra iso. Nduk, bojomu ngomengi. Ora gelem nyambut gawe, wong lanang ngomong turuhe kaya wong mati. Ngomengi tuman. Ben waras. Ngono ku terus nangis kok tambahan. Aku ora iso kok. Kongkon ngomeli ora iso, drendel. Nangis wong ora kulino. Ha nek kulino ngomeli bojo ya lancar. Lancar ora ana nyendat-nyendate blas. Muni terus. Ora iso leren, ora iso mandek. Leren-lerani mergo keturun. Ngono ku ngelilir iso neruske meneh. Enten mboten wong wedok sing kulino ngoten niku? Enten. Aku ngerti iki wonge ya teko. Wonge nganggo kudung abang. Allahumma sholli ala Muhammad. Dijawab numpak pit ontel niku gampang napa angel? Gampang napa angel? Angel napa gampang? Angel. Wong pit ontel iku kendaraan paling aneh. Wis gepeng, rodone loro ngarep mburi. Oh diculke ngguling kok. Ning iso ditumpaki. Angel. Lah sampean kok iso? Mergo kulino. Kawitane ya mobat mabit tau ndongsong no pager barang ngono. Paham nggih maksud kula nggih? Ya Allah. Salat khusyuk angel napa gampang? Gampang asline. Lah sampean kok ngomong angel mergo ora kulino. Mulane sampeyan nek ape salat ora usah ngenteni khusyuk. Kapan salatmu? Wis salat ae dikulinakno. Engko khusyuke disetel karo Gusti Allah. Kaya sampean pengen numpak sepeda ontel, pengen numpak pit ontel, ora usah ngenteni lanyah, ora usah ngenteni tegen, ora usah ngenteni iso. Kawitane mobat mabit dikulinake tumpaki ae suwe-suwe kok lanyah-lanyah dhewe. Ngono lho. Salat ora khusuk gak ya wis nang salat ae ngono. Paham to ora to kita ajak ngomong model. Engko nek wis dikulinake suwe-suwe khusuke disetel karo Gusti. Sik. Sedekah bareng ngono kuwi. Gampang napa angel? Gampang napa angel? Angel. Golek duit angel kok. Ana wong kok iso sedekah mergo kulino. Lah iki engko sampean dikengken buktekke. Sampean ki termasuk wong sing kulino apik apa ora? Iya ya. Nek kulino. Halo. Siap nggih? Mangke kanca-kanca aja mlaku sik, tak giringe sik. Bu. Bu. Ngapunten bapak-bapak ugi, sing disiapke dhuwit gedhe apa dhuwit cilik? Sing anyar apa sing lungset? Berarti ora kulino.
zaman sedekah ya ora usah ngenteni ikhlas. Nang sedekah ae engko nek wis kulino, ikhlase disetel karo Gusti Allah. Aja nganti aku nek timbangane ora ikhlas ya ora usah sedekah. Sampai tuwek ra ngira sedekah wong zaman ora tau ikhlas. Dikulinane terus, engko nek wis lancar kulino metu ikhlase, gampang ikhlase. Ngono lho. Mbok paham mbok ora diomongi ngene iki. Bu, wong niku nek iman, takwa, ahli swarga, sedekah ora ngenteni duit akeh. Najan duit sithik akeh utange malah sedekah. Lho, akeh utange malah sedekah nggo apa? Nggo mancing. Istanzilur rizqa bis sedekah. Turunkan rizki dengan bersedekah. Bu, sedekah itu juga bermakna memancing datangnya nikmat yang belum ada. Padha karo wong mancing nang blumbange lho, wani guwak cacing mergo duwe harapan arep entuk apa? Iwak. Ibarat wong mancing, jenengan pengen entuk iwak cilik apa iwak gede? Nek pengen entuk iwak gede, umpanmu kudu gede. Lah nek umpanmu 2000, entukmu ya iwak gatul. Ya nek pengen gurame ya 50.000. Mulane kanca-kanca panitia sing arep mlaku iki engko, pesenku pertama, kapan wonge urung maringi aja ngalih kowe. Wis tunggoni wae, sak maringine. Ha engko leh maringi ingeti. Delengen plung, ha kok 2000, ora apa-apa mbok elokke, tak ijini. Rupamu ayu gatul. Loh, sing siap 2000 dilebokke meneh ya lho. Bener yu, bener. Nggo apa gatul, alhamdulillah ganti 20.000. Kowe coba kowe mlaku ket mau entukmu mek 2000-an tok. Makane tak giringe sik. Nah, kae ganti 10.000 kae, lumayan. Lah sing bener ya kae 50.000 bener. Nah, sing kudung kuning iki panggah 2000 ket mau. Seram 14. Wis tak cekeli kok. Serencana ket mang ya 2000 iki. Wong teguh pendirian. Tul gatul. Yo ngono kuwi to. Mampune ini pancene potongan kere. Kowe iki nek diparingi dikongkon matur suwun karo ndongake sing maringi oleh ndonga pripun? Jazakumullahu khairan katsira. Kuwi ilmu. Muga-muga Gusti Allah bales sampean. Balesane luwih bagus, luwih akeh. Lho, wong dongane wong sing maringi sedekah didongake ngono. Iki ilmu, artine wong sing sedekah kuwi mesti bakal dibales Allah. Balesane luwih bagus, luwih akeh. Buak cacing entuk. Nang blumbange ngandel maksudnya Allah orang ngandel. Woi. Ama kolam aja percaya, masa ama Allah nggak percaya? Mana sih iman lu? Ya Allah, wong tani niku ciri jagung yang sawah buang bibit jagung siji. Wani. Wong duwe harapan arep entuk jagung oke. Allah lek bales sing ngono kuwi. Mbok bibit jagung ming siji sing dibuang. Engko lek bales sih oke. Nang komplit sak wite, sak godhonge, sak klobote, sak janggele, ana rambute nang apik modele berintik kaya apa ngono. Lha iki nyang sawahe percaya, mosok nyang Allah ora percaya. Bu. Ngapunten Bapak Ibu, pirengke kula. Misale enten tamu ten daleme jenengan awan-awan ngeten iki gek panas. Tamune jenengan lenggahke, lenggah terus diaturi ngunjuk to terus diunjuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sereten gorokane, Bro. Alhamdulillah. Kok umpami nggih umpami. Gek saking ngeliye tamu, leh ngunjuk niku nganti telas. Resik. Koret-koret. Nah terus gelasnya kosong. Nah, tuan rumah yang baik dan bijaksana ngerti gelas kosong ngeten iki terus dinapake. Sapa ngomong di banteng lo? Apa dibanteng? Diuncalke ndasmu kuwi banteng-banteng. Ya diseni meneh, dijoki meleh. Wong iki contoh kok. Contoh bro wis eleke. Iki contoh kok.
sampung. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh. Lah sampean wani koret-koret duit sampean awan iki, nggawamu pira kuwi? Koreti kabeh paringke panitia, mesti dijoki karo Gusti Allah. Nah, tuan rumahe apik kok. Wah, iki ketoke doyan ngombe iki tamune. Gelasnya ganti sing luwih gede. Ngono. Gusti Allah yang ngono. Wah, iki wong pacekelan ya, pacekelan ya. Iki kok kena dipercaya kita titipi amanah bondo kok ditasarufke bener. Nah tak pasrahi meneh, tak titipi meneh sing luwih akeh, tak titipi meneh sing luwih akeh. Mulane wong ahli sedekah kuwi tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih. Amin napa 2000 amin muga antere ram. Wong ngene iki lek wong medhit ya tetep bantah. Kabeh kiai yang ngono kuwi ngomongnya. Ra gagas cangkeme kiai. Wong sedekah ngendi-endi ya dikurangi, dilongi. Kok jere tambah gede apa ya ana dikurangi, dilongi tambah gede. Ana, lha bocah sunat kuwi. Kuwi asline ya barange cuwilik, mengkeret pisan. Dadi sunati diketok kaya dilongi del. Terus bar kuwi tambah cilik dadine. Ya ora ya ndelok tengko-tengkoteng iso. Gentelo-gentelo sakmono dawane kok. Ora usah guyu, Bu. Sunati pedih rasanya, perih. Dibela-belani pedih, perih kaya ngono ku ya kanggo menikmatkan dirimu. Maka kenikmatan yang didapat perempuan itu berawal dari kepedihan laki-laki. Wewe sing gede matur suwunmu ambek wong lanang. Ngono lho. Ora kok wong lanang dilok-ilok kae. Tangga wis bangun omah tuku kendaraan sampean ket biyen sampai saiki kok pancet ngene wae ora ana kemajuane. Pak aku nyawang rupamu iki kok. Wong lanang kok keple ra iso apa-apa. Enten mboten wong wedok kene sing gayane ngoten niku. Aku ngerti iki wonge teko. Dunge ireng. Halo. Ngoten niku umume dadine kok beda. Umume lho nggih mumpung urung dibantah. Umume kok luwih apik sing sekolah karo manggon ten pondok. Lho apa nyang sekolahan kuwi ora diulangi apik? Ya diulangi. Nah sekolahan kuwi ya diulangi apik, dididik carane dadi wong apik. Nyang pondok ya diulangi apik, dididik carane dadi wong apik. Lah bedane napa? Ngeten Bapak Ibu. Nek ten ngene pondok niku diwulangi apik, dididik teorine dadi wong apik, terus dikulinake nglakoni apik. Wong wangsul keng sekolah langsung sholat jamaah. Terus ngaji sorokan, terus madrasah diniyah, terus takror, sinau bersama, terus dididik akhlak, terus dididik zikir wiridan, tengah wengi dididik tahajud, terus salate jamaah terus ngono. Dadi di samping diulangi carane dadi wong apik, teorine dadi wong apik, langsung dikulinake apik, dipraktekne. Lah nek ten sekolah mawon mboten mondok ya diulangi carane dadi wong apik. Sedaya guru niku nek mulangi murid-muridnya ya dikongkon apik, carane apik, teorine apik diulangi. Ning mboten wonten praktekke wong jame wis entek. Mulai diulangi carane apik, teorine dadi wong apik, ning ora dikulinake, praktekne nglakoni tumindak apik mau. Lah nek ten pondok ora langsung dikulinakne, langsung dipraktekne. Paham? Gek dibimbing kalih ustadzae, di riyadhoi, didongake kalih kiyaine. Bedane ngoten niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane kula lek ngarani jenengan aja nesu ya. Engko nang nesu alah pene anak kurang pondok ngece-ngece mboten. Kula rak ngomong umume to. Umume. Engko tak guling HP-mu engko. Rumangsane aku ora ngerti ngono. Sing dipindah sikile ngene. Ya aku yang duwe sikil ya iso pindah kok. Allahumma sholli ala Muhammad.
Bapak Ibu ngapunten mang pirengke wis ora usah ngurusi bocah edan loro kuwi. Mang pirengke. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Le mang pirengke. Kula lek ngarani ya, nakale bocah sing manggon pondok kuwi apike bocah sing ora manggon nang pondok. Nang nesu sik tak anteni nesumu. Bocah manggon pondok dianggap nakal kuwi umpama cara anak ora nang pondok nyang omah wis dianggap apik wis. Contoh saiki. Bocah manggon nyang pondok niku. Salat subuh. Wis salat subuh tepat waktu. Lha niku kadang sik dianggap nakal. Kenging napa? Mergo ora jamaah. Wis salat subuh tepat waktu ning ora berjamaah, dianggap nakal kok nang pondok. Lah nek anakmu ora nang pondok ning omah, gelem salat subuh tepat waktu ya nek bocah wedok wis mbok arani anakku sholihah. Nggih mboten? Nun sewu. Ngen kula anak-anak kula niku. Anak-anak kula niku. Enten isu-isu ngoten niku ngepel, nyapu ten halaman pondok ngepel. Kula tekoki pas kula melampah-melampah. Ngapa le kok ngepel dhewe? Kula ditakzir, Bah. Ditakzir niku dihukum. Nu salahmu apa? Kula jamaah salat subuh ketinggalan sak rakaat. Ketinggalan sak rakaat salat jamaah subuh nek ten pondok niku dihukumi nakal. Ditakzir, dihukum. Niku mawon kan wiridane lho dikongkon karo ngadeg. Suwe sak jam setengah. Mergo ketinggalan jamaah subuh sak rakaat. Niku dihukumi nakal. Ditakzir, dihukum. Nah saniki kula pengen ngertos. Sinten wong pacekelan sing duwe anak usia SMP SMA sing isuk mau sholat subuh jamaah no masjid ngajong? Babar pisan. Nyapa? Soalnya gerangannya ya ora jamaah subuh. Mangkane wong tua sing cerdas niku anake delek pondok. Anak kula niku nembe medal SD nggih kula pondokke. Pertimbangane siji, kula dhewe bapake ora iso mulang dhewe. Ora iso mulang anake dhewe niku. Bojo kula ya ora iso mulangi. Mung kula gadah kanca dokter niku kawulina nyontek wong. Ngono ku anake gering, anake lara ya digawa nang ngene kancane, kok nyontek kancane ora disuntik dhewe. Nah anak kula nembe medal SD kula pondokke. Pertimbangannya nyapa? Soale satu, kula dhewe ora iso mulang. Sorry ya tukang setting sebelah kono sampean terpaksa ngenang ngene soalnya ana begecil-begecil loro iki. Kuwi mek golek kanca, golek fan, kadang golek pacar ngono kuwi. Dapat ngono dikenggo golek dhuwit ya kualat. Lah nek dilebokne YouTube supraine akeh ngono iku terus oleh dhuwit kualat, ora istidzan kok. Oke sing model ngono kuwi, ora istidzan, ora pamit, terus dikomersilkan. Nah, aku gak rido ya, haram sing dipangan ya dhuwit haram, jarke. Ngapunten. Pertimbangannya satu niku. Kula dhewe ra iso mulang, bojo kula ya ora iso mulang. Umpama ning pondoke dhewe akeh santri-santri. Tapi anakku ora dadi wong kok. Umpama cara ora gelem ngaji, umpama cara nakal, ustad-ustate ora ngira wani nuturi. Ya pengen kualat. Endi ana ustad wani nuturi guse? Ora ngira wani. Mulane tak uncalno nang pondok kersane diulang kiai liya. Pertimbangane meneh ya kersane mboten konangan nek bapake subuhe krinan bareng ngono kuwi. Lho anak wis ngerti apik elek ta nek wis umur metu SD ngono wis metu MI wis ngerti apik elek. Aja sampai konangan wong tuane nglakoni elek, bahaya.
ning pondoke paling selamat insyaallah. Bocah nang pondok ya lanang wedok ora apa-apane nek boncengane sepeda motor. Wah, ditokke diusir teko pondok. Nakal banget iki. Lah nek nyang omah lah, sangger gak nyapo-nyapo ya wis apik. Ya wis ngono ae. Nggih sampun jam 12:30 kok. Kurang. Ya ngundang meneh, Bro. Wong ngaji kok ora entuk rampung iki karepmu dhewe. Ya intine kula sampean urip iku kon gawe cerita sing apik. Bikin cerita hidup seindah-indahnya. Soale esuk iku dikengken setoran cerita. Nah, wong nek apik niku kan kumpulane ya wong apik. Senengane bahas apik, ngomongke apik. Wong nek elek, kumpulane ya wong elek-elek, senengane ya bahas elek. Sampeyan lek duwe anak kok pinter, kok sing diceritakne lak kancane sing pinter-pinter niku. Tapi lek anakmu bodoh, sing diceritake ya kancane sing bodoh-bodoh. Lu tenan kuwi ana sampean duwe anak nang sekolah no pinter rankingnya 4. Alhamdulillah nak, ibu seneng anak ibu peringkat 4 sekolah. Pinter, ibu seneng duwe anak ngene. Wong umpama anak ibu iki peringkat 10 anak ibu wis seneng nang iso peringkat 4. Pintere ibu seneng ngene anakmu lak terus ngene. Bu, aku mek peringkat 4 tok. Tambah koncoku ana sing peringkat 3 jenenge iki, sing peringkat 2 jenenge iki, sing peringkat 1 jenenge iki. Aku yo pengen peringkat 1, Bu. Sing diceritakno yo kancane sing pinter-pinter. Misalnya anakmu kok peringkate 35. Lele, sekolah model apa? Peringkat kok 35. Ambok ya peringkat-peringkat 7 utawa 8 ngono. Lumayan Bu, aku peringkat 35. Kancaku ana sing peringkat 43. 44 sing diceritakne ya kancane sing goblok-goblok ngono. Lho kula niku sering niteni kok ana kiai ya nang kampung ndi ae nang desa ndi ae kathek ngomongnya alhamdulillah masyarakat mriki niki rukun-rukun guyub-guyub alhamdulillah dijak napa-napa kompak saged bersatu. Kula titeni masyarakate ya apik-apik guyub-guyub rukun-rukun estu niku. Lah ana kiai nang ngomongnya ngene iki mbok kiai tenanan mbok ora. Tapi ya diceluk kiai, kadang ya ndase ya diubel-ubel gombal ngono. Gus masyarakat mriki niku wangel tatanane, senengane gegeran, masyarakat mriki niki rusak angel gak gelem bersatu. Ngono ku masyarakate ya ora rusak. Soale apa? Sing ngomongi wong sing paling rusak. Lho. Sampeyan delok tokoh-tokoh nasional iki sampeyan tingali. Nek pancene wonge apik niku, senengane ndonga. Alhamdulillah Indonesia niki hidup guyub rukun berdampingan dalam keberagaman. Alhamdulillah Indonesia ini Masya Allah guyub rukun. Alhamdulillah ngono itu ngeri wong apik ngono tokoh no senengane Indonesia di ambang kehancuran sing ngomongi wong hancur. Indonesia ini parah, Indonesia ini parah, ngene. Dia itu orang yang paling parah. Yuk gara-gara cangkeme wong ngono-ngono kuwi lho terus Gusti Allah nibake bencana musibah mergo do kakean-kakean cangkem ngono kuwi. Ora bener. Apa maneh terus nyebarne fitnah. Yo hoax ngono kuwi. Kuwi sing marake Gusti Allah ora seneng. Hilang kerukunan. Mulane zaman lek pengen daerahmu kene iki hancur. Kowe nang do tukaran dhewe-dhewe. Rasuwe Wonosobo diwalik grembyang ngene. Kowe nek pengen ngono. Lek pengen aman sing rukun. Ayo ngomong sing apik-apik, tumindak sing apik-apik. Nek ana sing salah, ana sing lali dibenerke, dielengke. Nek sampean wani sing salah dibenerke, sing lali dielengke. Nek cara wong Jawa ana sing salah ana sing lali dikandani, aja dikandak-kandakke. Nek sampean wani omongi, ora wani aja diomongke tapi didongake. Bu jawab nggih. Jenengan lek enten tangga apa kanca sing elek nyang jenengan ngoten niku jenengan kandhani apa jenengan kandak-kandakke?
Umpama jenengan kok dilarani atine jenengan dilarani kalih tangga ngoten niku lho, tangga sing nglarani niku jenengan omongi napa jenengan omong-omongke? Lah ngono kuwi nambahi dulur apa nambah satru? Nambah ganjaran apa nambah dosa? Masalahnya rampung apa tambah dawa? Ning atimu lega to? Wong balane iblis. Lega. Mbiyen lek ngandhake ngono ku ya mara tangga karo petan. Nah saiki liwat HP, status di-share, wong sak donya dicurhati kabeh. Nah sing nglarake ati kok nang ngarepe omahe langsung update status demite liwat. Yang ngono kuwi Bu sing marake. Wis moh lanjut kok terus, muga-muga manfaat masalah barokah fiddin wa dunya wal akhirah. Matur suwun kanca-kanca panitia nyuwun pangapunten para kiai ingkang kula aturaken sanes konsumsinipun panjenengan. Kula sharing kalih dulur-dulur kula sing padha awame mila lepat khilaf kula nyuwun agungipun pangapunten. Sahabat-sahabat Banser matur suwun partisipasi kerjasama dan keamanannya